nyok nganu mbak, nganu nih kedai nyok Reni. Oh, berarti rung tahu kan gini mah neng gue. Kadang nyerang ya. Sing cilik kayak ning dalan kayak gudeg ya cilik niku dirubung ya. Nggih. Lah anu ya hutan luas ngono ya. Apa kethek hutan. Ning latar nih. Dadak kepit mau. Yo, ini tak dendak keteng guru sekolah Mas Angga niku. Tapang. Lah rusak-rusak wae ning kono kan khusus kanggo sepeda. Bekel sepeda. Mbon niku tak ketemu. 80.000. Iya, muga-muga awet. Saya kebrimo wis ping 3 ya Mas Pano. Betul nih. Terus diomongin Mas Angga kae, anu Mas, diceling nanti guru sekolahanku kuwi enek anu bengkel sepeda. Kuwi kanggo khusus sepeda tok. Apa iya? Terus pas kapan tak tilai, oh iya bener. Sesuke lagi tak gurun. Gur rong dino gitu.